Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang kami hormati Bapak Kepala Desa Wates Haji beserta perangkat-perangkatnya. Yang saya banggakan teman-teman pendamping PKH Kecamatan Besawangi, yang kami sayangi ibu-ibu KPM Desa Wates Haji Dukuh Morotoko. Leres nggih, Bu? Nggih. Saderengipun kawula matur sepindah monggolah kita muji dalam syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Bilih siang menika kita sedaya saged anggrawi pertemuan kelompok P2K2 kanthi keadaan sehat walafiat. Amin. Salajengipun selawat salam mugi kunjuk dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi kita sedaya menjang kalebet umatipun lan angsal syafaatipun, amin Allahumma amin. Saderengipun pertemuan kelompok kita mulai, monggolah kita sikap sareng-sareng kanthi waosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi acara pertemuan kelompok kita dari awal sampai akhir lancar, mboten wonten alangan menapa. Amin. Salajengipun acara pembacaan Mas PKH, monggo kula aturaken Mbak Dekanita, Mbak Latifah Nemah untuk menyanyikan, untuk memimpin. Monggo ibu-ibu KPM kula aturi berdiri sedaya. Indonesia Jaya Tukan langkah menyongsong masa depan, berbekal niat dan kebersamaan. To help people and to help themselves, kita tanam dalam jiwa kita. Mari sadari bangsa ini besar, harus dibangun oleh orang-orang tegar. Kita tingkatkan komitmen dan dukungan untuk mencapai Indonesia Jaya. PKH dalam keluarga harapan, membangun keluarga sejahtera, rakyat cerdas, rakyat sehat. Kita bangun Indonesia hebat. Mari sadari bangsa ini besar, harus dibangun oleh orang-orang tegar. Kita tingkatkan komitmen dan dukungan untuk mencapai Indonesia Jaya. PKH program keluarga harapan, membangun keluarga sejahtera, rakyat cerdas, rakyat sehat. Kita bangun Indonesia hebat. Kita program keluarga harapan, membangun keluarga sejahtera, rakyat cerdas, rakyat
nggih Ibu nggih. Nggih. Saderengipun kita mulai kula badhe matur budi bilih pertemuan P2K2 New Normal menika berdasarkan surat dari Bapak Kementerian Sosial sampun dilaksanakan malih. Jadi biarpun menika sampun angsal ngawontenake pertemuan kelompok nanging kedah ngangge protokol kesehatan. Nggih. Ibu-ibu wonten sing ngetos protokol kesehatane niku napa mawon? Kalau dereng kertas ah. Nggih kertas diparingi kertas ah. Oh nggih, protokol kesehatan niku sing setunggal ibu-ibu menawi medal saking griya Nggih. mungkin ngangge masker. Ngoten kertasane kertas. Nggih. Pakai masker. Niki ini sudah ada perbuknya Pak, nggih. Sudah ada peraturan Bupati bilih Bapak Ibu menawi medal saking griya napa malih kok jalan-jalan teng kota, mungkin kok ketilang Satpol PP mungkin diparingi sanksi. Ngoten nggih. Ampun kesupen nek medal kedah ngangge masker. Sing nomor kalih Bapak Ibu di era new normal iki kedah misale perkumpulan utawa mondel beras kados ngaten iki nek pinarak harus jaga jarak. Wau marpon disinggung nggih. Jarake niku sekitar 1 meter. Mboten parang deket-deketan antara ibu yang satu dengan yang lain. Mboten parang seperti biasa nggih. Sing nomor 3 cuci tangan pakai sabun. Nah niku kudu dilakukan. Kula yakin ibu-ibu teng dia sampun yo pinter-pinter cuci tangan. Nggih, nek asing maem mesti cuci tangan harus pakai sabun. Salajengipun langsung ke materi mawon Ibu. Tujuan dari pertemuan kelompok P2K2 menika mungkin kita badhe membahas mengenai pengasuhan dan pendidikan anak. Pengasuhan dan pendidikan anak menika wonten 4 pembahasan atau 4 sesi yang sehingga bagaimana menjadi orang tua yang baik. Yang nomor kalih memahami perilaku anak. Yang nomor 3 memahami cara anak usia dini belajar. Nomor 1 membantu anak sukses di sekolah. Mungkin belajar kita diskusi Bu, sharing. Kula nggih belajar kali panjenengan, sama-sama belajar. Mungkin dari tim pendamping PKS juga memberikan permainan atau memberikan nyetelake film, ngoten nggih Bu. Nah, sing paling penting panjenengan mungkin nek badhe saking pertemuan kelompok, kula suwun diterangake teng daleme piyambak-piyambak kalih putra-putrinipun. Nggih Bu nggih. Salajengipun langsung kemawon pembahasan mengenai bagaimana menjadi orang tua yang baik. Wedal saha panggilan kula aturaken dumateng teman-teman tim pendamping PKH. Monggo. Tinggal Bu nggih? Nggih. Nggih. Dewa Mbak Tin sampun Bu nek misale masker kok betul dilepas. Betul dengan suara, betul sudah suara itu. Sang nggih mbuat kok. Dewe untuk suara kula nggih. Mbak Tin mohon matur nek jenengan iku dikempalke mriki memang pertemuan kelompok dan jenengan badhe dijak sharing wong Ibu bahasa kerene nggih. Rembukan, dijak curhat, curah pendapat. Nah, tentang apa wau sing kemukan mboten sing sesi satune wau? Bagaimana menjadi orang tua yang lebih baik. Ini satu kelompok nggih. Tapi kula tak mireng sing teng kelompok niki wonten yang pinten. Mungkin berhitung nggih. Mulai saking Bu sinten asmane Bu? Bu Lasiem terus mungkin urut ngoten nggih. Nah, berhitung ya Bu 1. Terus matur. 1 ngoten. Nggih. 2, 3,
6, 7, 8, 10, 10, 10, 11, 13, 14, 15. Oke, 15 kelompok 15 KPM ya Bu ya, 15 anggota ya. itulah tapi saya Oke, mboten rawuh sakit. Mboten acara. Oke, nggih Bu, kula pesen nggih benjang nek jenengan awake rada teng greges, sirah-sirahe bileng kudu watuk kudu pilek. Gak usah datang mboten napa-napa. Nggih, daripada mungkin malah jenengan kok melok mlentuk ngene sakit. Nggih, tapi karena pun rawuh nek nang jenengan masih bisa mengikuti, monggo tapi nek ameh izin mantuk mboten napa-napa ora harus nyeneni. Nggih, santai mawon seperti daripada jangan kok ngempet mungkin aku wis aku bilang kudu mulai malah repot, nggih. Ngoten lah. Niki wau ada 15 orang, gak sah duduke, gak sah ngegeser-geser. Sing kiwa tengene kok wong telu-telu, nggih, siji loro telu wae Bu nggih. 3 4 5 6 anggepe wong telu berarti ngono 5 kelompok Bu. Jenengan tak weki tugas, wah lagi iki tugas. Rembukan, ngobrol, omong-omongan. Rasan-rasan tahu Bu? Tapi rasane wong nggih. Engko lho Mbak Mega wong iku lho suarane kok bantere ngono. Nah nggih. Wong telu iki, telu neh, terus telu neh. Nah jenengan iki do rasan-rasan, pun kagungan putra sedanten nggih. Alhamdulillah pun mutu. Berarti kan wis pengalaman tentang keluarga kan pun kathah nggih. Nah, saniki jenengan tak jak rasan-rasan karo jejere. Apa sing gawe jenengan iku seneng karo putrane jenengan? Jadi wong tua iku apa sing gak jenengan seneng Bu? Apa Bu? pintar. Kelompok 1, 2, 3, 4, 5 itu wong telu nggih. Kelompok 5 apa Bu? Iya, kelompok 2 tak terima sih. Apa Bu? Nggih, pinter Mbak. Apa yang napa niku? Apa yang hal-hal sing gawe jenengan seneng dadi wong tua iku apa Bu? Yang bos kelompok 5. Yo kelompok 5 kono wis berhitung jenenge Bu sapa Bu? Sing tengah iku lho, tutupan Bu Sulastri. Ayo putrane pun pinten? 3. Oke, sing marahi jenengan seneng Bu apa dadi wong tua Bu? Anakku gandeng-gandeng, Mbak. Anakku ayu-ayu, Mbak. Anakku pinter, Mbak. Sekolahnya pinter. Nggih, terus jejere Bu, sinten? Bu Siti Rokana putrane pun pinten? Tunggal. SD apa jalan? Estri. Kelas pinten? Kelas 3 SMK niki. Kelas 3 SMK. Sing gawe jenengan bangga kali putrane jenengan apa Bu? Kok malah guyu. Mosok apa anake udah dibanggakno, mosok apa anak tanggane dibanggakno? Pinter, Mbak. Sekolahnya pinter. Cewek apa cowok mau? Cewek. Cantik ya Bu ya? Cantik. Nggih. Apa pe mantu sesuk? Wis nggih. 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 Lulus SMA riyen, angsal PKH tinggi sekolah sampai lulus SMA, engko lagi mantu. Ngoten nggih. Terus nggih, jerse. Kelompok papat di. Ya iki kelompok papat. Kene mau 1 2 3 iki kene. Bu, Bu sing hamil. Bu sinten Bu? Siti Rokana apa? Istiqomah. Sudah berapa bulan, Mbak? 9 aku sampai HE. Kapan sampai LE? Tanggal 6. Oh, tanggal 6. Nek kesel kok nek kita dhuwur lah ya, Mbak. Kadang kok kepet kesel malah nggih. Anak kedua apa ketiga? Kedua. Oke, anak sing pertama? Kelas 6. Nah, sing marang jenengan seneng apa, Mbak? Anaknya pintar. Anaknya pinter, berarti sing diinginkan jenengan sing dipengin anaknya pinter kabeh nggih Bu nggih. Satu hal nggih Bu. Bocah iku duwe karakter dhewe. Ana sing bonus pinter nggih wonten, tapi nek jenengan gak tau ngoneni putrane sing dhewe nggih Bu nggih. Bocah iku pintere dhewe, ana sing kok seneng ranking 1, ana sing mboten. Aja ngutuk dibanding-bandingna karo liyane. Ngoten nggih, balik meneh nggih Bu nggih. Nek wau sampun pun jenengan pun tak napa niku tak kan mun tak tangleti sing gawe jenengan seneng dadi tiyang sepuh niku napa? Salah sijine niku karena larene pinter. Nggih, larene pinter. Terus nek jenengan wis ngrasakno seneng larene pinter ngoten niku, terus perasaane jenengan pripun Bu? Bunga. Eman mboten kali putrane? Eman. Tapi nek berarti seneni eman mboten? Eman. Nek berarti seneni gelo nggih. Nek berarti seneni gelo. Tapi nek pas iku
niku nek pas nyeneni gelon apa mboten? Mboten. Salah setunggalnya Bu, Dewa kan sesi 1 kan membahas tentang bagaimana menjadi orang tua yang lebih baik. Jenengan pasti pun saya kok Bu. Ibaratnya pengalaman jenengan kalau sebelum mesti luwih kakak jenengan. Tapi kan alangkah lebih baiknya kalau kita sama-sama belajar. Karena program PKH ini kan sudah satu paket dari pemerintah. Jenengan dibagi bantuan duit, juga jenengan diparingi materi tentang keseharian dalam arti tentang keluarga, tentang ekonomi dan sebagainya. Jadi materi ini juga penting kan jenengan. Tujuannya nopo? Jadi sing biasane jenengan lakoni sedinane ning omah iku mau, nek ketok engko gak bener karo sesuai sing sak bener iki ya Bu. Bahasane. Buku ini tuh sudah disusun oleh Kementerian Sosial kangge bimbing jenengan ben dadi wong tua sing luwih apik. Nggih jenengan nggih pun sae wong wis nyekolahke putrane mencukupi segala kebutuhan putrane nggih. Tapi alangkah lebih baiknya kalau yang sudah jenengan lakoni saben dinane niku wau diterapke padha gak sih karo sing wis sing ameh disampaikan ke pemerintah nang gone aku. Salah sijine niku kan tentang menjadi orang tua yang lebih baik niku nggih. Nah, niku wau salah sijine niku wau jenengan takken napa niku wau Bu, kula mangaken napa Bu jenengan? Makelah napa wau nggih? Mengaken pinter nggih, ngaken pinter. Nah, mengingat hal-hal sing seneng, sing maring jenengan seneng dadi yang sepuh. Dadi nek misale ameh kasarane niku nek ameh nyeneni putrane niku dadi ana emane Bu. Nggih ta mboten ngoten niku. Sing putrane wis akeh, biasane nek karo anake kereng-kereng napa mboten? Mboten, nek napa mboten nek omah koyo. Nggih. Putrane mboten kempal, nek putrane sing anake wis kepengko 3 sinten? Ulang gasal Bu. Gangsal wis ana masih danten. Tiga sing tesih kalih. Sing tesih sekolah kalih. Sing setunggal sing tesih sekolah. Biasane tau diseneni tah ora Bu? Alah mboten angsake. Mboten nggih, saking ya Bu nggih. Bagaimana menjadi orang tua yang lebih baik? Salah satunya adalah dengan mengingat yang membahagiakan. Ibaratnya Bu nggih jenengan hamil 9 bulan diwangi. Apeh beberan wae diwangi tatane nyawa nggih. Jenenge nek anak iku misale Allah Mbak ngono e. Beler misale. Wonten sing putrane beler? Ana. Ana ibu nggih. Cah beler, cah nakal iki mboten enten. Putrane kula pernah dengar sebagai pun mutu 3. Pun mutu 3. Terus yang selanjutnya niku wau jenengan putrane mone kan kos cilik sik to Bu, gede to. Pernah nyanyi kepala punya lutut kaki mboten? Mboten TK, Mbak. Mboten lho. Putrane enggak TK, Mbak? Mboten. Terus SD. Langsung SD. dia berarti ngerti ya? Tidak ada TK di sini, mboten enten nggih? Saiki enten SD. Oh, mereka mboten oh daerah itu napa Mas? Oke, berarti mereka tahu juga mboten enten. Pernah ya, Mas enten kasih cilik iki piye belajare? Jadi sakniki enten Saniki wonten. Oh, daerah mboten enten terus langsung SD. Oke. Sing SD tahu ndungu lagu kepala kuda lutut kaki mboten? Iya. Ayo Mbak Cantik. Bisa ada nyanyi dong? Kepala, pundak, lutut kaki. Lutut kaki. Nah, bisa ya berdiri ya, berdiri ya, berdiri ya. Ayo kepala lutut. Kepala pundak. Bu, jenengan fokus ning kula nggih. Nah, mungkin nyanyi bareng-bareng, nyanyi ning kepala pundak lutut. Ibu nek sing hamil besar gak sendiri gak apa-apa. Saking. Oke. Fokus di saya. Jenengan mendengarkan suara saya nggih? Suarane proses banter iki dirungokke nggih. Terus nyanyi kepala, pundak, lutut kaki, kepala, pundak, lutut kaki, kepala, pundak, lutut. Pengguyu. Kenapa, Bu? Dekule coba. Dekule coba. Mboten kula mau pegang napa, Bu? Pegang kepala, kula mata kepala terus tak cekel mau napa, Bu? Bener napa mboten? Salah. Salah nggih? Nggih, sampun monggo pinarak mleh. Berarti jenengan fokus saya tetep teng kula
napa jenengan dijak nyanyi dan dijak praktek lagu Kepala Pundak Lutut Kaki biasane lho pun iki nggih boten ora sing diomong itu sak boten karo sing dilakoni. Nate tak mboten ngaten pun jenengan. Nggih, Mbak. Nate nek ngukuri putrane, "Nduk, le aja nonton TV." Banyak sinau, tapi jenengan nonton. Bener apa mboten ngoten niku? Nggih. Dilakoni biasane? Biasane. Ini bener ta salah ngono ku, Bu? Salah. Aku gak tahu. Nggih, iki sing gak tahu. Nggih, mulai sakniki nek jenengan niku perintah putrane toli sing apik jenengan kudune juga nyontoni sing apik. Nek memang iso sik lho, Le. Jenengan gak iso dhisik. Nggih, ngoten niku hal-hal kecil itu mesti diturun karo putrane. Nggih, makane wau jenengan diilustrasikan lagu Kepala Pundak Lutut Kaki dan apa yang saya ucapkan tidak sama dengan yang saya praktekkan. Ngoten tujuannya niku wau, jadi jenengan iku sebagai orang tua juga harus sejalan antara ucapan dan perbuatan. Sing diomongke padha karo sing dilakoni. Ngoten nggih, Bu nggih? Yang pertama ngono napa? Mengingat hal-hal yang membahagiakan sebagai orang tua. Yang kedua harus sejalan antara ucapan dan perbuatan. Ngoten nggih? Dipraktekke teng dalem lho nggih? Nek lali, Mbak. Diling-iling. Tahu lali napa? Lanjut ya Bu nggih? Nggih. Napa wau Bu? Pertama dan kedua menjadi orang tua yang lebih baik. Pertama napa? Mengingat hal-hal kebaikan. Nggih. Terus mengingat hal-hal yang membahagiakan. Terus apa Bu? Jalan dari Sejalan antara perkataan dan perbuatan. Nah itu 2 langkah dua langkah menjadi orang tua yang lebih baik. Nah, karena kita sudah mempelajari 2 hal menjadi orang tua yang lebih baik, yuk monggo kita berapresiasi untuk diri kita. Tepuk hebat sakit Bu. Lali nggih, orang ngantuk nggih, karena masih panjang perjalanan. Tepuk hebat. Hebat. Ngoten nggih? Satu kali lagi nih Bu nggih, sareng-sareng sing semangat. Tepuk hebat. Hebat. Nah, niki lanjutnya kita masuk ke langkah ketiga, menjadi orang tua yang lebih baik. Saderenge masuk langkah ketiga, kula persilakan bagi ibu-ibu untuk menjamin, mboten napa-napa dijamin. Kalih. Monggo diundang, monggo disambi ben mboten ngantuk, kalih memperhatikan ya Bu ya. Jadi napa? Mboten ngelek, jadi sakit fokus. Amin nggih, nyata lebih jelas nih Bu nggih. Terus monggo sing pengen muncul nggih monggo, sing pengen dihar monggo mboten napa-napa. Sing penting ampun tilem teng mriki. Kampun, Mbak. Niku pun tilem, Mbak. Nggih, mboten napa-napa. Nah, niki niki Bu, kula nyuwun ibu napa jenenge? Sing niki nggih, cara kiwa tengene. Bu sinten iki? Bu Asiem kalih Bu Yatni nggih. Nek Bu Asiem cobi tingali Bu Yatni. Tingali pun kenal nggih tangga nggih. Niki cobi Bu bisa disampaikan hal-hal yang baiknya Bu Asiem kalih Bu Asiem niki napa yang menurut Bu Yatni atau Bu Yatni hal baiknya napa? Monggo Bu. Sakit dibuka kesane ibu sakit ketinggal. Sing apike Bu Yatni iki napa? Nggih. Menurut Bu Asiem, hal-hal yang baik dari Bu Yatni itu napa? Aku dino maro teman delok.
Nggih kula nek Pinten dolan tenggene Mbak Emin kula niki wong Serang. Nggih. Mbak kula. Ngoten sing apike dipun. Apike dipun. Nggih, nek niku kula diparingi sayur lagi ambake nek koten tenggene kula. Lomo nggih. Nggih. Ngoten niku nek nek Lasmi lomo. Firmawan nggih. Yatmin nggih. Nggih, setunggal malih Bu. Rasa sederek ponaan nggih. Berarti saling berbagi ngoten nggih Bu nggih. Saling berbagi. Monggo Bu Bu sing ijo niki wau dua kelompok nggih. Bu ijo Bu sinten? Mbak Siti Rokana. Siti Rokana. Mbak ijo nggih. Mbak Siti Rokana kalih Bu Kalih Bu Legina, monggo disampaikan hal baik dari Bu Legina, monggo disampaikan hal baik dari Bu Siti Rokana. Nggih Bu ya suwun. Tapi nggih nek misal kirang napa kirang paham Niki nggih adik kula. mboten sing tebih mboten napa-napa sing ketinggal misalnya ayu. Ngoten monggo disampaikan sing jenengan ngertosi. Mbak Siti Rokana apian juga ibrasku. Pripun? Pripun Bu? Sadar. Mboten saged nek Bu Mbak Siti Rokana Bu Bu Legina, saya ingin apa? Hal-hal positif dari Bu Legina. Saya nggih sabar ngoten. Nah, nggih. Pripun Bu, ampun isin Bu, kula teng mriki ya Bu, Mbak Siti Rokana. Kula teng mriki, sing tanglet teng mriki jawabe ngadep mriki. Ya, pian Mbak Ki, Nggih. pribadi janganan, pribadi Lombok. Nek panen nggih. Nggih. Nggih, berarti tiang Morotoko niki terkenal dermawane. Ngoten nggih Bu nggih? Nah niki Ibu kula apa jenenge? Sinten nggih? Saleh. Nggih, pripun ya apa rasane nek dilem carane Ibu Bungatmi? Nggih. Nggih, sae, remen ya. Seneng nggih nek dipuji nggih? Nggih, ibu teng mriki nek dipuji seneng nggih? Nah, begitu juga nek misale teng griya niki Bu, nek nang omah kalih garwane niki nggih pun kita kembali misale teng griya kalih garwane. Masak Bu, masak sambel goreng kalih pindang. Bojone mulih kok kerja, nggih. Terus didahar. Nek misale dipuji ngoten niku ibu-ibu pripun rasane? Seneng apa Mbak nek dipuji? Seneng nggih? Tapi kok nek ketika bojone mulai apa iki masakan kok seperti kaya ngene tok ngoten niku pripun Bu? Jengkel Mbak. Terus dimasakno kesel-kesel di paido. Nggih jengkel nggih. Jadi apa? Pujian itu akan menghadirkan nilai positif untuk diri kita. Nggih Bu nggih? Jadi untuk ibu-ibu sedanten jangan sungkan untuk memuji baik niku memuji anak, memuji suami atau pasangan, bahkan memuji orang tua dan tetangga. Biasanya kita nek amen muji niku seneng apa mboten Bu? Nek amen muji. Wonten sing seneng muji anake? Kata Mbak. Kata misalnya mendapat apa jenenge ranking 1 dipuji, tapi nek mboten angsal ranking niku dipuji napa mboten Bu? Iya, wong anake kok, Mbak. Oh nggih. Nggih. Jadi memuji anak itu jangan ketika anak mendapat ranking 1. Monggo kita mencari hal-hal baik dari anak kita nggih Bu nggih. Biar napa? Sisi nilai-nilai positif niku bisa dirasakan oleh anak-anak jadi senang, anak jadi semangat. Begitupun juga kita sebagai orang tua gitu nggih. Mari kita mulai dari diri kita untuk bisa memuji agar tumbuh nilai positif dari dalam diri kita. Ngoten.
tumbuh menjadi positif, terus kita bisa berkata yang dengan baik dan juga bertindak dengan baik. Nah, niki Bu, terus apa Bu? Langkah ketiga menjadi orang tua yang lebih baik niki wau. Lali. Lali, nggih. Cobi Bu, monggo dibuka buku pintar. Menjadi halaman 11. Halaman 11. Halaman 11. Mbak, monggo dibacakan, Mbak. Untuk berubah menjadi nggih, monggo dibacakan. Terlalu sekali aku di mana sih kuncinya? Nggih, Mbak. Nggih, nggih. Terus yang kedua, Harus diingat-ingat lagi di mana tadi meletakkan kuncinya. Aku mengurusi banyak hal di rumah, tidak ada sesekali lupa meletakkan sesuatu di mana. niku nggih Bu nggih. Dari contoh niku adalah hal sepele yang sering kita lakukan, ya Bu. Kunci didokok neng nggon lemari. Ameh wae mangkat jemput anak mulai sekolah. Ternyata ijeh ribut nang mburi. Ijeh ribut nang mburi, nembe habis masak, nyuci dan lain-lain. Wes jam 11. Aduh iki mang neng ndi kunciku, ngoten. Nah, biasanya ibu-ibu pripun nek mengalami hal seperti itu? Obel nang omah. Ngamuk dhewe. Nggih, ngamuk dhewe. Mbak pripun Mbak nek mengalami hal seperti itu nate napa mboten? Nate. Mbak sing sibuk nate. Nate nggih, pripun rasane Mbak? Nggih, sebel. Sebel nggih. Terus mesti isine kudu mureng-mureng tok. Ya ha. Nah, kita mulai dari diri kita. Dieleng-eleng dhisik njajal nggih. Mboten aja. Jajal pinarak riyen sesekali njajal ampun nggih, njajal nggih dieleng-eleng. Aku mang esuk bar ngeterno anakku. Ngoten nggih, misale kunci tak dokokno kene, terus aku nyuci, terus aku masak. Oh, terus ditelusuri. Ngoten nggih, berarti kita menghadirkan pikiran positif ben mboten kemprungsung, mboten kudu ngamuk tok. Ngoten nggih Bu nggih? Nggih. Terus sing nomor 2 saged dibacakan, Mbak? Ora iso maca Mbak. Selamat monggo Mbak. Nggih. Aku malu rasanya bajuku tidak sekali. Aku harus menghindar dari mereka. Nggih, niku sing 1 sing kotak sampinge. Yang penting bajuku bersih rapi daripada Nah, nggih, menghadirkan pikiran positif. Misalnya kita kumpulan kelompok setiap bulan sekali nggih Bu nggih? Nggih. Alah aku kok bajuku iki meneh, sesuk mosok iki meneh. Aku dek isin lah bajuku eleke kaya ngene. Kok kancaku mesti bajuke anyar, kok mesti kudunge anyar. Nah, niku pikiran yang tidak seharusnya kita pakai nggih Bu nggih? Niku pikiran elek. Nggih? Nggih. Nek saged kita hadirkan pikiran positif untuk diri kita sebagai orang tua nggih niku wau adalah gak apa-apa bajuku ajeg, ora apa-apa aku nganggo iki neh lah. Sing penting resik nggih nggih. Dicuci nggih ha. Nah, sing penting niku. Terus kita dari situ, dari kita berpikiran positif niku wau, kita akan bisa bertindak dengan lebih baik dan juga bisa berpikiran positif terus bertindak dengan baik, akhirnya menghasilkan menjadi orang tua yang lebih baik. Ngoten nggih Bu nggih? Berarti langkah 3 niki wau napa Bu? Langkah Selalu berpikiran positif. nggih, selalu berpikiran positif. Lanjut ya Bu. Nggih. Di wau jenengan pun ngilangake tentang menjadi orang tua yang lebih baik. Ada yang sampun 3 ya Bu, di wau ada 3. Yang pertama tadi napa Bu? Mengingat hal yang positif. Yang pertama yang menyenangkan. Yang kedua Membahagiakan. sejalan dengan perkataan dan perilaku. Yang ketiga tadi selalu berpikir positif. Saat ini
jenengan badhe takjak nonton film Bu. Mungkin mirsani laptop janten nggih. Dicermati video niki mungkin nggih. Kudune jenengan mungkin perhatikan niki terus tak gedheki Bu, nek mboten saged mungkin takon maju. Lah mulakno Bu, kudune diperhatikan nggih niki nggih. Bapak belum diberi upah oleh mandor. Mana kebutuhan keluarga banyak sekali. Buat makan, bayar listrik, dan buku sekolah Agus dan Dewi. Susu buat Ita. Duh. Sepertinya ibu masih marah pada aku. Dari tadi diam saja. Dia bicara sepatah kata pun pada aku. Aku ini memang anak nakal. Ibu pasti tidak suka pada aku. Tapi aku juga kan tidak suka didiamkan begini. Agus kenapa diam saja dari tadi? Dia kelihatannya sedih. Kenapa ya dia? Atau jangan-jangan ibu yang salah? Ibu terlalu keras pada dia barangkali. Apa mungkin ibu sudah salah dalam memperlakukan dia? Mungkin juga. Baiklah, kalau begitu, lain kali ibu harus lebih sabar. Tidak boleh terlalu sering marah pada anak-anak. Ampun ya Bu. Mun mudeng ceritane niku Bu. Mun paham nggih ceritane tentang napa niku Bu? Bu Sutia. Maksudnya ceritane apa pripun? Antara Bu Lili napa Bu? Dan Agus. Bu Lili nganter nggih, nganterke Agus. Terus napa apa yang terjadi Bu? Mikir pengeluaran. Terus apa malih Bu? Terus jadi diam nggih Bu. Terus lha sing putrane pripun? Rasane Agus pripun Bu? Merasa bersalah. Wedi nggih. Aku kok dinengno ibuku iki gara-gara apa? Apa aku sing salah ngoten. Terus sing Bu Lili yo sing terakhir kan nggih aku merasa Agus lah kok meneng iki perkara apa ngoten nggih Bu. Nah, terus di akhir cerita tadi Bu Lili pengen lebih bersabar. Sing awale niku masalahe napa Bu? Sing awale niku kebutuhane kadang nggih untuk bayar listrik, terus cicilan, beli susu dan lain-lain niku wae nggih. Jadi teng mriki Bu, permasalahan ekonomi keluarga niku tanpa sadar membuat orang tua napa Bu? Bingung. Sering marah terus akhirnya diam terus apalagi Bu? Akhirnya di keluarga tersebut menjadikan keluarga yang tidak bahagia. Tapi Bu terus selanjutnya orang tua perlu menyadari harus menyadari bahwa semua hal yang dilakukan sebagai orang tua itu akan mempengaruhi anak. Jadi perlakuan orang tua kepada anak itu mempengaruhi perilaku anak juga. Betul Ibu? Nah niki jenengan mungkin badhe takjak nonton film malih sing kedua. Kaget ya nak? Tidak apa-apa, kan Kak Agus dan Ita tidak sengaja. Yuk kita bersihkan sama-sama. Tolong ambilkan kain lap nak, berikan kepada Kak Agus. Terima kasih Ita. Yuk Agus kita bersihkan sama-sama.
Sampun nggih Bu, niku video yang kedua niku wau menceritakan tentang nopo Bu? Agus lan nopo niku wau? Numpake susu. Terus Bu Lili pripun niku wau? Sabar. Lebih sabar. Terus ketika Bu Lili sabar dan tidak marah ketika anaknya salah nggih Bu. Niku yang terjadi apa? Anaknya ketika disuruh dia nurut. Betul nggih Bu? Nah, di sini wau Ibu Lili telah berusaha untuk bersabar, tidak cepat marah dan menunjukkan kasih sayang pada anaknya. Jenengan nek teng dalem nggih ngoten Bu, nek putrane salah jenengan nggih terus Mbak. Pripun Bu? Terus Mbak, apa napa emang nggih? Malah dikerukas dan malah mungkin nek jenengan kruwes jiwit nggih, jiwit ngoten niku mungkin sing rugi jenengan piyambak. Anake yo merasa sakit nggih, gosong mungkin bekasnya luka nggih kan. Boten. Dereng nate orang. Nggih, terus mesti gosong. Terus perasaane bocah nek bar dijiwit Bu, mungkin cara duwe rasa dendam. Ngoten nggih, perasaane niku sering juga apa terbawa Bu, cara ngono piye ya. Saya aku minta aku Nek kok dikerasi, mungkin nek dolanan kalih rencange, mbok nang sekolahan, mbok dolanan ning omah karo kancane niku dia sering terbiasa dengan perilaku keras niku wau. Ngoten nggih Bu. Jadi dari film niku wau Bu Lili lebih sabar, tidak cepat marah dan bertutur kata dengan kasih sayang. Terus pada bagian yang terakhir Bu, yang terakhir dari cerita tadi terlihat bahwa sikap Ibu Lili tersebut berdampak baik bagi anak-anaknya, yaitu dengan apa Bu? Mengajak untuk apa mengelap tadi nggih, yang tumpah, susu yang tumpah, dia anak-anaknya dia mau melakukannya. Ngoten nggih, jadi perintah turun. Jadi nek dielos bocah-bocah nggih, putra-putrine jenengan nek dielos kemungkinan anut, ngoten nggih Bu. Tapi ngeluse aja dimanja terus melihat situasi dan kondisi. Ngoten nggih Bu. Terus niki dari kedua film niki dapat disimpulkan nggih Bu. Jadi kesimpulannya menjadi orang tua yang lebih baik niku tidak ditentukan oleh berapa banyak ekonomi orang tua. Jadi ekonomi ini keadaannya pripun lah, ngoten nggih Bu. Walaupun keadaan ekonomi ini mepet atau terpuruk, kongisor lah nggih, tapi ketika kita bertutur kata yang lebih baik maka keluarga akan bahagia. Ngoten nggih Bu. Terus cara menjadi orang tua yang lebih baik yang keempat yaitu dengan selalu bersikap, bertutur kata dan berperilaku dengan lemah lembut tanpa melakukan kekerasan. Bersikap, berperilaku, bertutur kata dengan penuh kasih sayang tanpa kekerasan. Ngoten nggih Bu. Mungkin badhe pertemuan ini dipraktekke teng dalem. Saumpamane putrane melakukan kesalahan apapun, jenengan ampun langsung marah-marah, tapi harus bersabar, berusaha untuk mengendalikan emosi, nahan emosine nggih Bu. Nah, bertutur kata yang baik atau dengan penuh kasih sayang. Jadi niki wau cara menjadi orang tua yang lebih baik yang keempat adalah bersikap, berperilaku, bertutur kata dengan penuh kasih sayang tanpa kekerasan. Iku sing keempat. Mungkin dipraktekkan dalam ya Bu. Nggih.